selamat malam sugeng dalu. Malam Mak Cange Mbak Limbu. Sowan wonten laladan Desa Kedung Tuban, Kecamatan Kedung Tuban, Kabupaten Bluro. Menika wonten dalemipun Pak Kades. Pak Lurah. Nggih, Pak Irwan Teguh Pamungkas. Alhamdulillah. Nggih Mas. Aku lagi teko wah sugane pentol nganti ditewetel Mas. Menawa uman pol ngisor atos ora karuan. Aku lagi teko terus jujuk warung kopi ngarepan kono. Lho nggih to. Wah, karo kanca-kanca yoga nglumpuk. Wih, Bareng aku teko sing do wis kebacut bayar gelo. Ngerti kok bayar. Iya. Kula wau nggih ngopi sedaya. Bareng arep tak bayari pun dibayar Pak Lurah. Wih, Ora maidu digawe wis 3 dina 3 bengi. Pak Lurah nih rekeninge marik-marik kok Mas. Pol pucuk kono mau bakul kopi tapi ya Allah. Ngopo? Rako tangan Mas bakule. Nek omong mbok sing tertib ora rusuh. Oh kok rusuh pripun to? Wong ancen ora kotangan wonge kok. Lah ya saru kowe kok ya kober-kobere niliki. Ya ora ditiliki lah kula niku pun ngerti. Titikane? Lah sing dodol lanang ki. Oh, malah. Oh iya. Mosok lanang kon kotangan. Bangune menika ditimbali jenengan Pak Kades wong panjenenganipun ngadani syukuran. Dik Nandu tetak. Alhamdulillah muga-muga Dik Nandu dadi putra kang pinunjul kang pinilih putra Nuswantara sing iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Migunani tumrap ring sesama agama nusa bangsa lan negara. Amin ya Allah. Wong mirsani wayang ora endah kaya dening bengi iki Mak Cange. Laladan Dung Tuban niku biasa. Ngantos tembus merah sing pol ngarep niki. Nek delok wayang niki. Komplit Mas. Estu. Wis kanca-kanca do streaming luar biasa, pendarate komplit. Nggih. Kiwa tengen iki ngantek do dirubung nyamuk angger ginjal-ginjal enak jengklonge Mas. Oh iya. Ora apa-apa semangat niki Mak Cange. Nggih. Walah ya Allah. Dugi mriki jam pinten kala Jal? Kula wau rondok sore teh. Nggih rondok sore pun dugi awit mboten enten acara sanes. Oh iya. Nggih, nembe sepi Mas. Ndek mau awan tukaran mbek bojoku. Lho, lah ngopo? Lah sepi-sepi piring ning gadhian wis entek ra ngatasi neh keramik jugili ya Mas. Diduali sitok-sitok ngono. Ning penting niku seger waras. Nggih, Seger waras alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih dahare prasmangan walah. Prasmanan. Nggih prasmanan nyantol untu Mas. Prasmanan. Bu Lurah karo Pak Lurah monggo. Niki periode kedua panjenengane iki. Nggih. Kae dadi lulusan Kalimantan sak piturute terus kondur nyalon lurah delalae wis dadi keperanan para warga. Sindene wis komplit. Wah. Iki sing tak terawang sing pinggir dhewe iki. Sebabe ketoke keadaane kok lagi darurat nembe ngemiki nggih, Mbak. Kowe kok ya awas men. Ketara kok Mas. Wong wedok iki ketara, angger ninggal bayek iki ketara. Mingset ngono kae ya. Mbuh ngono kae. Menika Mbak Ima. Oh, Mbak Ima to. Kok bojone mosok lali. Jinje, aku iki sing bebo lali Mas mantan. Mantan piye? Nggih, riyen enten pernah hubungan kula karo Mbak Ima. Gayamu. Lho jenengan takoki mangke nek pun jumeneng. Iya. Mbak Ima ben jumeneng ben tetembangan. Iya. Atiku terus keronto-ronto ra sida entuk Ima. Kok iso keronto-ronto? Nggih, riyen niku beda keyakinan. Iso dirembuk, beda keyakinan. Pun dirembuk tapi tetep beda keyakinan. Kok iso? Lah kula yakin Mbak Ima ora yakin nih. Ya terus dadi ora jodoh ya. Si. Tak kira bab agama jebule. Mboten agama ngoten ya iso diatur. Monggo Mbak Ima jumeneng Mbak Ima. Oh nggih, monggo. Surup surya wangine wis teka mripatku marang-marang
Nggih wilujeng dalu Mbak Ima. Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbuk yang canggih. Weh, malam hari ini kamu kelihatan cantik sekali. Macak kok. Nek awan yo padha-padha ae. Iki seksine mantanku. Nek awan yo jembure kok, Mas. Apa wis tau mbuktekke? Lah Ima iki gaweane nek ning omah apal aku. Apa gaweane? Ayo nek prei nginden yo melok nyupir slender barang kok. Aja do ngomongne to, Mas. Ngono ya setara ya ning jenengan ngono kok ya. Lah yo ora diomongke iki berarti bahwa panjenengan wanita tangguh. Ora ana nyinden gawean liyane ora masalah sing penting halal. Omah iki kecukupan kabeh. Lampune cendik untuku blereng. Sing blereng niku mripat. Oh iya. Lah kene ngelirap-ngelirap ya, Mbak. Mbak Ima, menika Pak Kades netake Keng Putra Dik Nandu. Ndongake napa kalih Nandu? Mugi-mugi benjang dados putra ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa. Amin. Mugi ngabekti marang bapa lan ibunipun. Amin. Sunat saiki iki genah. Cek langsung moro nganggo sinar laser. Jal, kayak langsung mari. Langsung sehat. Lah sunatmu mbiyen, Jal? Wah, sunate kula ribet. Kok iso ribet? Isih dipangku bae dideleh ning gone teras, emper zaman biyen ki emper. Calak teko terus tase didono abene krek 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 ngono kaya. Diapakne, Mas? Li diapakne lho kene iki terus dicincing dirogoh ngene. Ngene. Sunat keres iku aku tenang kok tangane calaki parek ning ndi kok meneng ae. Lah ning ndi? Jebule sing mringas-mringes sih kleru nggone mbae sing digrayangi. Wong dipangku mbae mbiyen kuwi. Sunat zaman biyen pancen rekoso. Ora kaya cah saiki disunati mulih terus mari sepedanan. Tenan kok Mas. Zaman biyen iki isih diganjel nganggo sepet barang ngono kae ya. Diganjelke ra masalah, lagi ape diketoki disebul barang lho Mas. Wow, terus didamoni kae bar terus peremboh dikai SA. Oh iya, cairan putih-putih kae. SA. Kaya glepung karo perban sing kerawang-kerawang kotak-kotak iki tenan. Turu lali makane lunga rubung laler. Wis ngono. Biyen ning saiki ora kemajuan. Iya, kemajuan. Apa ora dibrongsong, Mas? Ora mbiyen yo wis perah dibuarno ngono kaya nek. Terus sumpah sing rasakno penak kowe sing diris ngene iki ya. Kok aku? Lah nyatane ngantek dadi telu kowe meneng ae weh. Iya ya. Mbak Ima, mriko kanca-kanca sami nglempak sedaya kanca-kanca Cakraning Ras Fans Club komplit dong nglumpuk kabeh. Kajanegara, Tuban, Bluro. Kenduruan jelas mriko. Nggih. Sugeng rawuhipun. Nggih. Coba mriko permintaan terbanyak mriko suwe Mbak Ima mboten nembangke langgam wuyung. Lagu terbaru ya. Nggih mumpung ditenggani Pak Padi napa sembah. Oh, nggih sugeng dalu. Niki wau Pak Lurah Tanjung pun nyuwun nomor jenengan pun tak aturi. Pak Lurah Tanjung. Nggih Pak Ngirpan. Oh. Rencana ajeng ngangge jenengan. Dalang. Duka jenengan tok jare yo. Loh, kon ngapa, Mas? Hah? Budal dhewe. Ya maksudnya ki Pak Sigit tok terus sowane daleme Pak Sigit mbah Pak Sigit sing mrene ki terus menawa lho. Ning mbok nganggo dagelan mbok ora ketoke kok wonge ndelok danane kok piye ngono ketoke. Ning kula wis percaya. Jenenge lurah ki dana ora kekurangan. Mergo koncone akeh. Nggih, leres-leres. Muga-muga nganggo dagelan. Dipun bawani Mbak Ima. Sembah nuwun disimak kanca-kanca CFC saka Taiwan barang saka Hong Kong, Mbak Ira, Mbak Nia, Mbak Nui, komplit nggih. Saking Bandung Mas Andar. Oh iya, Mbak Purworejo Komandan Susanto. Wih, nggih Pak Rasto sembah nuwun komplit. Suwun. Mangga. Nggih. Randhak mriki, Mbak. Niki bawa. Bawa. Wuyung etok-etoke sampean gandrung karo majolang ngono. Niki saderenge nembang badhe matur sekedhik. Nggih, monggo. Dumateng Pak Lurah nggih.
Kala wau sampun paring donga kagem ingkang putra. Heeh. Saniki kula badhe nyuwun. Nyuwun apa ki ora pareng anu aneh-aneh lho ora pareng aneh. Penak Mas wis to. Apa Pak Lurah. Sepele. Pak Lurah ki mbok suwuni apa? Pak. Aja ngantek nyuwun duit lho nggih. Ora. Iso. Iku keri sementing siji. Apa wi? Pak nyuwun kopi. Iya. Lah oh yoga-yogane sampun ditumbaske sindene tere. Iya, sinden-sinden iki terae blenger susu kok. Dalange barang. Oh, jenengan dereng. Aku adem tur kepaiten iki kopi. Oh, ngoten berarti tambahi gula redhik, Iki Pak. kopi sajen po ya sing tak ombe iki. Kok pahit men. Kopi sajen mbok grayah iki lho. Lah iki ora ngerti gone ngarep kene aku. Kopine dalang yang angger pahit iki sing tanggung jawab kudune Mbak Las. Kok iso? Lah Mbak Las iki sing bagian Sing tukang ngadai apa? gula ya. Oh. Menawa wis dijahit kabeh. Nggih, mengke didamelke Mbak Ima. Nggih. Wedang kopi manis. Bawane. Piye? Wuyung. Kopine sedengan mawon, Pak. Mboten usah pahit-pahit, mboten Iya, manis-manis. Sedengan mawon. Iki Mengke gak jane ora dhewek gula. Iki jane nyuwun Pak Lurah ta ning kafe. Jalukmu kok. Aku nek ngombe kopi, gandeng kopiku pahit, aku mesti mlengak ning nggon Mbak Ima. Si kersane pripun Pak nika? priye piye, Mas? Manisnya ada di dirimu. Terus ngono ki ana sing muni pret. Wong ngene kok manis sambune lenga putih tok ngono. Nyabel ki minyak wangiku. Iya. Anak-anak cilik iki minyak wangine yo Lenga minyak telur, putih. lenga putih. Ora tau ning omah kok dadi. Ya nyelakne to, Mas. Monggo, Mbak. Rembulane Rembulane sumunar dadari. Oh, etok-etoke dianggep julang seolah-olah kaya rembulan. Ajeng inget tahun tuku lho ya. Lah terus apa? Aku dhewe bingung. Rai ning untune kliwati ya. Bingung aku ndelok untu. Warung Dana Wolu Tengah Kerek Tuban yo memantau. Anu sedaya. Mas Haryanto Malu yo memantau Oh, iso saking hadir. Malu. Heeh, mergo awake rada lara. Oke. Piye gitu ku gandeng ta? Kayak pacaran kok kaya ape nyabrangno wong wuta. Lah piye? Kok ora iso mesra. Kudune jen aku sing kene Sing ngene. piye? Oh iya. Terus adepe rono. Iya. Ngene. Dadi koyo nuntun bayar disuntik kayak ngono ka lho. Mas. Lah iki mbok suntikno lah nek rambut beni susu kok gemeter ya. Lah. Wong wis suntik iki kudune wetenge warek. Pating kelep biar aja Pak Paino Wonogiri. Oh iya. Sak kanca Mas Wawan, Mas Bin, Mas Tris, Mas Wit, Pak Cipto, Pak Eko, Pak Karno hadir. Anggota Kostrat Dung Tuban. Nggih, nyuwun sesidheman. Oh, Cocok. 86. Oke. Ora lali kunjuk Mas Muhadi ya, no. Ayo, makasih. Uga kunjuk Mas Muhani. Heeh. Komplit dong anu iki. Mas Diono ya nyimak. Iya. Yo. Wanci ratri was larat suara angin sumripit
Kades Sidorejo rawuh sapa? Pak Heri. Oh, nggih Pak Heri. Iki ketua paguyuban Kades. Weh. Tuban ku ya bibar iki diaturi minggah. Oh, nggih kedah Ora ketan ngoten. 15 25 paring dawuh. Leres, leres. Kayang gegeret mana merengkang nandang Saking kula bapake Budi ing tlatah Wadung Dung Tuban. Weh. Nyuwun Srihuning. Nggih. Katur sedaya pamidanget. Wah ya pamidanget. Heeh. Nggih. Sembah nuwun Bapak Budi ya ing Wadung. Kene. matur nuwun Mas. Lah iki nggonku tak tampan. Iya, anu wong kene. Ketake sinden-sinden do luwe. Nggih, Mas Rondo munggah gak apa-apa Mas. Mumpung Rondo anget munggah. kok. Rondo munggah. Iki sampean pendarat ta mremo, Mas? Mendarat. Oh, Anu pendarat. Mas, baksone nek isih nggono ya Mas. Oh malah sinden kok panganane wae. Ngono jare diet. Kehidupan lho Mas. Lah ngono kok jane diet. Kene Mas ora apa-apa. Kene. Nyawaku gumantung Kene. sego kok. Waduh. Nyawane gumantung sego. Oke. Terus ke Mbak Ima. Ke taman loro asmara duh kusuma wilangan songo lan mugi welas mring Sing ngendang blang-bleng kaya ngono. Ayo. Nggih wong bar perang sendok kok. Oh. Nggih semangat. Wah, ning kendangane meningkat ana saiki. Ayo. Wah, wis ngeri. Meningkat mangane. Ayo. Elok-elok. Sinden tawani mangan moh kok ditampani kabeh. Coba langgam wuyung buka saka kibot. Wah, iki judule wuyung jol. Kowe nek MC campur sari aja nganti kleru. Tak delok wingi monggo dipun pidhangetaken lagu Roro ning Roro. Ngono. Kadang nih saking gugupe macange. Lagu larane loro karo gunung bledos. Lagu Gunung Bledas iki apa? Sing nih kok wong yen lagi gandrung ora peduli bledose gunung. Gandrung. Nggih, kleru lagu gunung bledos. Iki wuyung buka saka kibot ya, Cok. Langgam wuyung. Iya. Dados. Idam Sari dangdut ya, Pak. Berdua karo Arif.
kasih matur nuwun, matur nuwun. Suarane Mbak Ima tambah bening. Bar bongkar mesin kok malah jos. Jol, iki sing kagungan kersa Pak Lurah. Oh nggih. Ora aneh ora muka lamun to ketua paguyuban kepala desa Kedungduban ini yo rawuh. Oh, Penyebut Pak Heri Agung kuwi Kades Sidoarjo. leres. Yo harus munggah panggung ora kitang seklimah rong limah paring dawuh ya to. Nika kedah nika. Heeh. Sok ben ganti wayangan ning Sidoarjo. Pun direncana niku. Sembah nuwun Mas Adikin sak rombongan ya rawuh. Ha iya, heeh. Coba Pak Heri munggah disepotino. Monggo. Pumak pang Katuran. bang. Bapak Heri, Nggih. Monggo Pak Heri. Ya. Pak Irfan nggih napa mboten? Sing kagungan kersa monggo. Monggo Pak Heri, Pak Irfan. Monggo Bapak. Sibuk ning guri aja. Mboten ampun persiapan cerai pinarae rada cemepit. Wo, nggih. Halo Pak Heri. Cemepit sebelah ndi lenggahipun? Duka kula dhewe ora ngerti ya. Oh ya wis, engko lagi persiapan. Ya lagi nyepake saweran, Pak. Oh, mboten jane mboten sang ngangge ngoten. Oh, enggak ora apa-apa. Nggih. Monggo. Pun siap dereng niki, Pak? Ya karo sindene yo ben nembang to ya. Oh, nggih. Siap. Iki Mbak Yosi sing saka Blitar, Jawa Timur. Oh, sing saking Blitar. Niki nggih wonten. Oh, Mbak Yosi. Mbak Yosi Dian Pratiwi harum mewangi sepanjang hari. Jumeneng Mbak Yosi. Turuk. Tak kira Pak Heri kok jebule ndodok njukuki piring. Jebule dudu. Ngawurmu. Lah Pak Heri masa songkokan iki jebule malah ndodok njukuki piring. Dalu Mbak Yosi. Lajeng dalu bujange bali mbok sugeng dalu. Wah, jajan. Piye jal upama bojomu Yosi lak ya suweneng kowe kaya ngene ya. Kula Umpama Timbang nyawang bojomu sing ning omah kaya taplak luntung terus ya. tewenan kok Mas. bojomu seneng makan wis lusep. Lah Ayo. lah. Umpama lho ya iki. Umpama sampean kita di bojoku. Atiku mesti Sampean mesti bahagia to, Mas. yo jen Ya mesti ae bahagia ya to. Secara dipikir secara logika ya to. Wong jenenge- jolang lho ya. Raine wis kaya tas kresek diuntel-untel Wong ya to. wong Oleh bojo kaya aku. Ay. Lah Wong ya mesti bahagia dunia akhirat. Wis aku ki wong wedok, cantik, Aku- manis, oh sembarang-barang iso, ora tau ngrepoti wong lanang, iso golek dhuwit dhewe ya to. Aku sembarang-barang mumpuni ajane aku. Mas. wah. Kowe kok kaya emosi ngopo Ijal? Emosi wong kene iki agak mengungkapkan perasaan bagaimana mempunyai istri seorang bidadari Yosidian Prati. Lu kene angger mangap ono omong kene mangap lah aku kaya wong kentekan oksigen. Aku ki tak ngomong Ya wis, genti. ya omong Oh piye kowe upama lho karo Yosi. Umpama aku dadi bojomu. Yosi. Bahagia kowe.
Aku dadi bojomu ngene. Iku anu ndi Apa iki lho raine ning kene sing Wong kene iki ya rai kok. Endi to jane iki? Nah, raimu kan iki ya rai. Rai apa? Rai lok, Mas. Lambemu tak samplung. Aku iki nek karo Yosi iki jane wis jodoh. Kok iso jodoh? Bibit bobot bebet wis. Kene ayu, kene sederhana. Arep muni elek ngono dadak sederhana. Iya, Mas. Elek. Mbok ngakoni elek ngono. Nggih, elek lho. Lho sederhana iki dadi Lah ya ora cocok wong ayu entuk wong elek ya ora cocok. ya kudu cocok wong elek entuk ayu, ayu entuk elek kudu bersyukur. Kok iso bersyukur? Lho. Wong elek kaya aku ngene iki kegunaane akeh. Apa? Wayah paceklik ora ana tanggapan di bojo elek kudu bersyukur. Goncekno montor dono pasar kon ngemis pantes. Iya ya. Nek duwe bojo ganteng kon ngemis ora pantes. Ora pantes wong ganteng iki watuke isin kok, Mas. Masa? Wong ganteng-ganteng. Ganteng ki watuk. Watuk isin jalke wong ganteng-ganteng. Ge nek watuk ora terus dondelik-ndelik ngono kae. Lah nek wong elek. Lah wong elek kaya aku, lah nek ape mangap ape mingkup yo terserah wong wis kadung elek. Lho, Jak jalan wayah udan ngene iki mesti luku traktor kanggo kabeh. Ki ndek bojo mrongos kaya aku kan iso mbok gunakno. Carane? Ora oman luku, ora oman traktor, jak ning sawah kurepno geret dadi larian. Oh iya, multifungsi Pak sampean ya. Iya, mulane aku mbek bojo tenan. Alah. Wong gerupama kok mek bojo tenan. Mas apa nek yo si mendem ra terus gelem. Elek-elek lah ngene ndek utang akeh lho, Mas. Sapa? Kowe iki mau ndek utang akeh bonggo. Lho, utang akeh iku ora jenenge duit. Kaya wis janji tanggal iki main ning kene, tanggal iki main kene nderekke Pak Sigit iku termasuk utang mergo kelakon. Iya, kuwi jenenge yo utang. Lho, soal iki ya Pak Petinggi Tanjung ya wis ape panjer. Iya ta. Mau wis digawe. Arepe ta? Arep tanggalane wis digoleki mau. Wis digoleki. Aku urung percaya. Temu urung. Ampun ajeng mau nyuwun nomor jenengan tapi ketoke kok kurang siji kok ndak muni cah. Nomere telakhire kula lali Pak, mungkin kula paringi melih. Pak Eri barang, wah Pak Irfan, sikis kesembadan ya. Nyuwun sesideman Mbak Yosi terbanyak menika nggih. Oh nggih niki wau asal salam saking Pak Didi Pare. Oh, nggih. Nika wau nyuwun lagu Joko Mlarat. Oke. Menika Pak Camat nggih rawuh, Pak Camat Duntuban. Sugeng dalu, Pak Camat sugeng dalu. Mungkin Pak Camat sareng-sareng kali Pak Eri niku. Pak Camate sing pundi kok mantuk kabeh iki. Jajake camate rombongan. Mbok kok sugeng dalu Pak Camat kok ngene kabeh. Camat kene ndak akeh kok. Ya ora. Kowe jare karo piyai kene apal kabeh. Apal kula niki nek karo Pak Lurah biyen kanca merantau ning Kalimantan. Masa? Lho kula teng mriku niku Pak Lurah bagian sing nggon jaba-jaba alias ning nggon sing penak-penak, aku dikok jero. Jero ngendi? Oh, bagian ngopeni kelapa sawit. Kelapa sawit. Sing iku lho. Lah iya sing dienggo minyak iku lah. Iya. Lah iya kelapa sawit. Sawit ku nek akeh wongku kabeh dibathok wawung karek sawit kok. Oh alah. Ndak wawunge sampean niku. Coba sesideman bawa dandang guna slendro songo. Nggih. Niku permintaan kanca-kanca ketoprak Mas Diono CS. Ayo, Ibu padha ngrasani aku lho Mas. Apa? Sakret sing kudunge jaman bareng ngrasani aku. Oh piye-piye lek. Kok aja mantuk sik Bu nyuwun foto karo Mas Jelang. Iya. Dapurane kaya ngono njok foto. Juk foto angge apa? Arep ge apa, he? Lho, Jajal. foto- Mesti arep dipasang neng ngendi? Lho, lho, Wong di lho, model piye-piye ki ora patut. Lho. Arep dideleh ngendi? Kayak ngisor balik gen ra diparani tikus. Oh, nggo beten-beten tikus sebule. Ana foto ki sembarang. Saking Yogya memantau Sinten nggih nyuwun menika? sesideman. Weh, Coba lagune karya sing Mbah gimana? Sukron Swondo Blitar. Wiwitane. Yo. Wiwitane Pak Bambang, Pak Camat Tunjungan go nyimak nyuwun sesideman. Nggih sembah nuwun Pak Bambang. Sugeng dalu. Anderek sang pekeh
wiwitane nderek Sang Pekik. Nggih. Oh, Sang Pekik iki anu wong Bagus. wong Bos, bagus. Sang Bos. Dengaren kok anggere Sang Pekik kok ora mlengak aku. Sebabe Aku ora pati ya sederhana kok ya. ya etok-etoke wong loro gandrung kok etok. Anane anak-anakane yo kuwi yo Kok lek dibetah-betahke. Sang Pekik mlengoki rono ku ndak salah paham. Dikira Sang Pekok. Wong dhewe aku lah aku tek elek lah iku mau golek bojo mau sing sinden ayu-ayu ngene iki mau. Lho lah sebabe Ragate akeh cunduk mentule rego pira kalunge pira perawatane. Wah, aku golek sing tuwek-tuwek ngene iku. lah kok iso sing tuwek? Sing tuwek kae sederhana dijak lunga. Peneng ae paling njaluk sing gembuk-gembuk pol mentok kayak imut-mutan. Lah nek mau tinggal lunga ning omah mau tinggal ya apa? Tinggal lunga ora ngarah njaluk kuota HP sak piturute ora ngarah Lah telepon. terus Kayak ilang putih mbek dhuwit tik glegekne wis bahagia. Tunggu kerokan. ngono. Iki bojo ayu ngene mulai mesti takoki dhuwit tok pira, Pak? Kok mok sithik untung ora mbok dol sisan. Kete omongane bojone tenan iki. Priya Priya bagus kang ngolah budaya sulis iki buka-buka jadwal ae. Februari jadwal. Kok Sinden buka jadwal. Sekaruan nek Februari entuk loro sitoke batal ngono kok iso. tak matke ket mau kok tulisane kok. Gak layak sinden-sinden kok dora gelang ini kadol apa piye? kowe iki ngerti Tulisanmu kok kene iki ketok ngono. Iya. Sekaruan aja kok deloki ngono iki ndak ngisin-ngisini lah apa piye iya. Heh? Februari entuk loro sitoke batal ngono kok. Sowan menyang tenang tenang ae Mas yo angsuranmu sik lagi ya to ngenyarke ora masalah ora masalah. Kowe wis bang tak iki kena penging. semayani tenang wae Petugase mara ora bayar rambung. Kowe kok malah elek. Lho kok elek pripun diambung carane piye diambung rasane kula niki dereng gadah Pak. Duwene kula niki awak sing penting seger waras nyambut gawe. Ono wong lanang ki lah mbok brengose nyeket kaya godhong blarak ya ngger mbok ngono kuwi kalah lho. Nangis, tulis terus nangis. Ditutuli mripate. Nggih sebantu ditunggoni kanca-kanca kru bakso Bang Jack Purwosari, kalem kanca Cakran Internet Fans Club Brabuan. Oh iya, sebangun, bangun. Nano. sowan menyang kutha Mbak Nia Taiwan nyuwun nimbang ana katersanku nggih. Pak Kasir Cakran Internet Fans Club Jambe Kalitidu Jonegoro nggih. kene tak jajale sik ku kayak kepaiten memang. Iki pendarate kok seragam karo yoga to? Oh, kerune dhewe. Oh iya. Saking Hongkong Mbak Nui memantau lewat streaming Sigit Channel. Titip salam buat Halo. Mas Aris Amerika dan juga Mas Julang. Nggih, Mbak Nui kamsia ora cilik lho jiwa. Saking grup Woro nyuwun tetembangan si Kicung. Kucing, heeh kucing. Kucing kok Tulisane Kicung ya. Kucing, Mas. Dalu Pak Igit. Wih, menika Pak Rahmat Alpat Cepu dan kawan-kawan hadir merapat di panggung sembah nuwun. Nun. Ini sing dalu nyuwun gubuk asmara Mas Gugun Kaliori memantau. CFC Tengger Kerek ya padha memantau. Heeh, Mbak kasih, makasih matur nuwun. Terus ke? Bandara terus kayung Wong wedok terima
ngono kuwi omahe buntu kok, Mas. Lah bojomu kae kok ya ngono kok omahe panggah gedhek. Kok omahmu malah bolong-bolong. Entuk ae bojoku mergo mbuwen dina iki kanginan. Tapi aku ya seneng nyawang omahmu ya ketok omahe dagelan mampu cagake pirang-pirang Mbak Yosi omahe Oh jolang. ya ampun cagak. Omah liyane iki paling cagak mentok 12 nggone Ya jolang. Allah. Lah iya kira kae jol tak hitung 22 ya jol. Anu kali likur di esuk kula tambahi loro. Loh. Patlikur. Ih, Cagak apa lho? cagak omah. Lah nek ambek Pak Lurah iki entek Ya ah ampun, omah. kok iso kaya ngono omahmu gedine sepiro ya, Mas? Yo cilik iku kan Kok cilik dayangi. kok ya ampun. Yo cilik iku anane cagake akeh mergo dayangi wae tak cagaki, dayang nengen tak cagaki. Iki ndek sore ape geblak mengguri tak imbohi loro neh. Omahku. Omak menteo. Lho omahku iso laporan Gusti Allah kok. Kok iso laporan Gusti Allah? Lah ape geblak mengguri ngene ya, Mas. Mbok disurung sisan mengarep ben sujud omahmu. Alah yo. Ambruk mengarep kan ketok le sujud. Yo ora suwe. Iki sing tengah dibathok rayap karek cilik ngono Mas. Wah ya Allah. Aku ning tak syukuri. Omah kok laporan karo Gusti Allah. Lah mulane tak syukuri lah kok cara omahku ngono terus ndek bojo Yosi ambruk. Kok ambruk? Lah aku anggere kerusak-kerusak terus tanggaku do minyak-minyak gedek. Iya. Do lah apa ngene. Daleme Pak Lurah rapat cara nginceng ngono. Aku mbiyen lah nggon aku tak kei koran nih lah ngono ape nginceng terus kei kapas kei banyu lah terus suwek. Carane kok yo eneng. Eneng wong nginceng iki akale akeh kok. Terus kowe tahu ya, Dah? Tahu. Dadi nganteni bojoku pirang-pirang dina tak keroki. Aduh Mas ojo ngene Mas. Aduh do nginceng grendep tak umbarno. Ana sing kondur gendeng abene ngene. Ora usah melok nginceng gene, ora lapo-lapo. Lah iku nek abene ngono, kerokan. Penonton kecewa. Aku tak mbarno karep. Selendang kuning kang saking wuke Keluarga Picis nyuwun rondo teles Mas Jembluk ST. Iya iya. Rondo saiki garing kabeh. Rondo saiki garing kabeh. Wong ana AC kok. Lek jenggot CFC Semarang derek manto sinambi masak nasi goreng. Ih. Sak rombongan saka Purwosari Jonegoro nyuwun pamer bojo. Iya, kok CFC Kragan Mas Heri Purnomo ya memantau. Salam Mbak Yosi nggih. Salam kembali. Manung suara kurang permana ning wasesa ngung anggung krom marang bendoro Tiah sulistya wijar nginjangake ditayukne cara mblura ya no. Oh iya, terus tresno sasideman luwe becik paten ana timbang pepisahan ya kan sulistya tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra liwat kincanging alir
Kijing miring Mbak Yosi. Apa-apa wae senadyan sesideman mesti tak wujudke. Kijing miring Mbak Yosi. Kijing miring blarak disampirke. Mas kijing miring mas kijing miring kan nikir dipupuk lapa dewas dipikir duweke kanca mas ala kijing miring mas kijing miring rebutan dari mana mas datangnya lintah dari sawah turun kali dari mana mas datangnya cinta turun ke hati kijing miring mas kijing miring timun sigarane terus bangun rumah tanggane ayo mas ala kijing miring mas kijing miring ngitan bali ngulon tresno tenan aja mung guyon. Kuwi mau ditayubke cara bluro. Ayo. Pancen warang. Pancen anggere kerbuk bluro mesti kelingan siji barongan loro tayub. Ayub. Sih Ditata karepen guyub. leres nika. Kene iki yo tayub terusan wayang rembaka daerah kene luwih-luwih ketoprak. Ah, iki ketoprak. Kathah mriki ketoprakan mriki kathah. Wayang tung mesti nanggap toprak, tung nanggap toprak. Iya iya. tung tok ni biasane kodhok. Nggih, ning monggo ayo bareng-bareng nanggap toprak ya kena diluruske cerita-cerita sejarah. Luwih-luwih ning Kedung Tuban kene kan wewengkon Jipang Panolan. Nah, ketoprak-ketoprak sing nyeritake Mbah Haryo Penangsang dadi tokoh antagonis ki kleru jol. Jur pripun? Wah, Mbah Haryo Penangsang kuwi bener kuwi ora terus brengose sekepel sisih kuwi dandanane abang menger-menger. Wih, Mbah Jipang kuwi piyayine bagus, brengose nyelirit kaya soro ngono kae. oh, Ha iya, heeh. Ora kaya ngono kuwi. Ayo mula kena dititen. Angger lakon Haryo Penangsang Sunan Kudus nggo jenggung-jenggungan. wih. Nggo kalah-kalahan. Mula kena diteliti sing dadi Sunan Kudus mesti akeh nek ora utange akeh ya larane nemen ngono. Mergo do kuwalat. Wih. Iya, heeh. Siji.
Coba ki mau Mbak Yosi Dian Pratiwi. Nuwun sewu Pak Camat sios diaturi mriki. Wo sios no, Puji. sios. Pak Camat. Pak Camat, Pak Kersane kalian Pak Heri. Pak Eri, Pak Irfan. Oh, dadi pas nek menawi Pak Camat tok kok pripun. Mentara Mancot. Turuk. Monggo katur pemberian kula Bapak Camat, Bapak Irfan, Bapak Eri. Payah Pak Camat aki kok diaturi munggah kok ora ono. Ya ora apa-apa kok awake dhewe anu do sungkan pekewuh. Oh, paling niku nembe dodahar. Oh nggih. Ono. Iki nggih diwi apa Iri Agung Pak Camat dahar. Oh, nggih dahar. Mumpung disimak kanca-kanca CFC Tuban Pak Agus Pendek barang. Ha iya. Uga saka Lampung Mas Agus Kentus, bapake Mas Rangga. Nggih. Sembah nuwun. Nggih, Pak Trimo lan rombongan kanca CFC Balong Sedasri Kenduruan ya memantau salam nggih Mbak Ima. Mas Mukit. Pak Ngatno Dwiantoko sak kanca CFC Semarang. Ya iya, sembah nuwun. Mas Mukit masih memantau bareng-bareng. Nggih. Hadir Pak Sigit sak kanca CFC Sogo Dung Tuban, Mas Wawan, Mas Widodo, Mas Min Bloro, Mas Paino komplit. Ayo Mas Ciplondo, Mas Suroso ya. Ya sembah nuwun. Heeh. Coba iki genti sing saka anu Ponorogo. Oh, sadurunge Ponorogo. Sadurunge Blitar kok Ponorogo. Sing pundi niki? Kuwi ana Mbak Utari. Mbak Utari. Wah, nggih. Jumeneng wah ketok melerok guys. Kinudang-kudang tansah bisa les kanyata rasa dan kaya pujiku kae kudu dikate kudu pae-pae kudu dikate Niki ketinggalan Pak Camat sios rawuh niki. Oh mboten. Tak kira iku Pak Camat. Ngantek piye? Do sumelang nek nyawer. Nggih. Wah, Mbak Utari bareng jumeneng gedhe dhuwur. Umama telatah kene kaya jati alam. Ya piye? Jati alam kae sing tukule asli terus dilindungi saka pemerintah terus dikei puager mubeng ngene. Ben ra diketok uang. Regane larang ya, Mas. Ya mesti no. Wah, lha iki medelan piro iki kok ora larang iki. Jati iki anggere lilitan 100 ngono larang. Jati milik negara. Iki tulisane ngono Jol. Mula kowe nek milik negara. Lah terus entek. Pemerintah kleru le nulis yo jati milik negara. Lah kene wong Jawa macane ya maca Jawa. Jati milik negara. Wah. Lah do milik terus do ditegori. Negore milih. Saking Pak Hong Juwono memantau. Nggih.
nggih. Pak Kades ngawun. Oh nggih. Nyuwun podang kuning. Oh. Iki karo saking Bapak Ibu Diki Paduka ya nyuwun Sri Huning. Oh ya coba podang kuning bacoke Sri Huning. Oh ya siji gawe loro gawe. Lah, telu nganggo cukup. Daerah kene iki rata-rata slindro terus ya. Nggih, nggih. Ayo, Ketoprak barang ora ono iki kan pelok ini. Persis slindro. wong anjen gadahe nggih niku kok. Ya Ciri khasé masing-masing. Nanti gadahe ciri khas teng mriku. Podang kuning karya Mas Darno Ngawi. Coba dipun bawani Asmarandono ugi kenging sinem nggih nderek Mbak Utari. Rasane wong nandang tresna. Wah jenenge wong tresna iki ora ketemu sedina iki rasane kaya suwindu. Estu. Ning sirah marake mumet angel mikir. Walah, urung roh wonge lagi roh klambine wis mak piyoh. Iku wongane omah ketara klambine agek teles. Bar mbayi. Rina wengi tak goleki Ya ditelepon kok digoleki ning ndi? Ditelepon Vika. Nah, sing goleki saiki ora usah wong, goleki sinyal malah langsung ketemu. Nah niku nek dipitcall dalam panggilan lain ya Pak? Oh, iki. Aja fikol, Lah piye? fitrek. Luwih gede ya Mas? Iya, kol cilik ya nek fitrek kan gede. Mas Sujarbo Sundri nderek memantau. Salam kagem Mas Catur. Oh nggih. Iki Pak Supandi Kentong ya hadir. Oh iya sekalian sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Heeh. Iki lagi kewaca WA-ne akeh. Iya, heeh. Mas Doni syuting Ponorogo ya memantau. Iya. Mbak Cangek kula penggemar Cakrenat badhe nyuwun gending podang kuning. Wow, nggih. Saking Mas Joko, Kecamatan Randu Blatung. Oh iya. Terus jadwal sing cedak saka Kedung Tuban ngendi Mak? Sok tanggal 20 ning Randu Blatung ning Balong no. 20 Oktober. Masyaallah. Niku pun bar suroe. Lah ya sing penting kan 20 Oktober ning Kula ki Balong Randu Blatung ning omahku dhewe. Heeh. Terdekat ini rencana tenggene Tanjung. Secepatnya ini. Mergo aku iki tus Randu Blatung dadi yo mbah-mbahku iki bapakku iki Randu Blatung kok Balong. Mbak iki aku putune Mbah Tompo wae. Wih, tedak turun mriko to. Heeh, dadi Randu Blatung saya ke bawah Jipang. Dadi aku nek ditakoni Pak Sigit tedak turun pundi? Tedak turun Jipang Panolan kaya ngono. Wih, Mula aku kabaman. kagum karo Mbah Haryo Penangsang. Seh putune. Oh, lah padha-padha ora ngerti sejarah ya ana sisan umuk sing dhuwur sisan. Iya. Oktober tahun piro kian Mas? Bar suro nduk. Ya iki 2020 iki. Siro lupatmo. Walah sedeng Mbak Emma anak neh iki. Ya ora apa-apa kuwi rezeki lho Mas. Lho iya, bojoku sing ora iso manake takon mbah ngono carane supaya iso. Sedeng putrane Mbak Yosi wis lair ana. Amin. Walah. Iki urung ngantek dinggo kok hamil. Terus ke Mbak Utari. Urung kok ya sumpah urung. Kebranan si poda
Nuso Senori pemantau saka Tangerang. Nggih, Mbak Nia Taiwan nggih tasih monitor. Nggih, makasih. Ugi saking penggemar wangsit gemelar. Randu Blatung ya do mirsani. Ngono. Iya, ketoprak wangsit gemelar urung tau pentas ning kene. Ha iya, Dereng. Nggih saking Pak Pardi, Pak Mustaqim. Oh, nggih menika nggih request podang kuning. Sembah nuwun Mas Diono. Ha iya. Sereti reng yen si podang dutut tak sranani son pikat muluting Coba podang kuning. Oh, digarap tayub buka saka Bonang. Oh iya. Iki Mbak Utari. Daerah kene iki Dung Tuban, Randu Blatu angger tayub toprak iki paling akeh nang ngene. Oh nggih. Nggih, nggih. Iki do remen barongan nggih himbang teng mriki. Oh nggih, nggih. Yo Mas, iki. Oh Pak Camat nggih sekedap Cok, sekedap. Sik apa. Nika wonten Pak Camat badhe. Oh nggih. Pak Camat katuran mergi riyen ngaten. Wong ngono. Lah kok ya ora mau. Pak Camat. Iya, Pak Camat, Pak Irfan, Pak Ngirpan sedaya. Oh nggih, monggo Pak mriki. Eri. Metaraman. Pak Eri karo Pak Camat. Ngetan Bali. Sembah nuwun Pak Camat. Lah Pak Eri pundi kala mau? Kasuwun nika kula cundhakanipun Pak Camat, Pak Agung diaturi tindak mriki. Eri Agung. Yeah. Pak Agung, halo. Kalih kanca-kanca kades tiyang pinten, Pak? 12. Monggo. 8 aku kok kene krungu kok. Sing papat urung dikandhake. Kuping kok korupsi. Nggih. Pak Camat niki lho sing ngendika mboten kula. Monggo Pak Camat Nggih, kuwi Pak, aturi nggih. paring dawuh mboten Pokoke kita. mungkin angger sing munggah 8 jenengan bebas, Pak. Nggih.